Derosa jagat raya kalingono ukir lan samudra ora ilang memanise dadi ati selawase iya nalikane ro ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu mati ora bakal lali lakai lintange mlaku gendis laras elok tenan nggih kok Pak De Cipto nyekar napa Nyekar menapa? alah njo lah kula niku pun ngertos kan jenengan kathah niku wis ayo ayo nop gambar oke ya maaf. Tadi sudah halus-halusan ya Mbak ya sekarang di rodok giyak Bu Ayo Om, kamu Om. gantian Om Selamat apa Citro bagus Oke, masih bersama pestanya dia Jeng Hanom. Maksudnya iki loh. Masih bersama teman-teman kita dari Gendis Laras pada siang hari ini. Dilengkapi dengan Nak Mas Bagus apa ya? Norseto Basko. Oh iya. Ayo Le. Nyanyi Didi Kempot Le. Ya sing tatu. Tatu aku seneng aku. Ayo. Natian kowe iya inilah calon segalanya maksudku di weh tenane oh sip di ini ora oh alah ya giliran Nak Mas Bagus jagoannya Bunda Hanum.
rasake. Ye ye. Sip. Oke, masih bersama Nak Mang Basgus Suryati ya Mas? Eh? Norseto Bahaskoro. Oke, lagu yang paling anyir di saat sekarang ini yang lagi ngetren, Kangenik Keri. Sepine wengi iki Mas neng kene aku ngenteni. Wasik Wenaco Sampur saja Indonesia. Kita goyang lagi bro. Ya. Ruku Biwaya Juroso. Oke, masih bersama pesannya dia dengan Oh iya. Kangenik Keri bersama Mas Betul Baskoro. Sepine wengi iki. Ya. Wasik Ning kene aku ngenteni Kesuwen-suwene wis pirang sasi Neng Keri kowe ra bali. apa aku salah nalika urip saomah Digoyang Mas Dedi. rembulan sing Asik. lilo ana sekota Woyo woyo. padang ana atiku Jogja Solo. pujaan hatiku ra teko-teko ning keri ndang mulia Apa aku salah nalika urip saomah. Masih bersama Campur Sari Genji Selar. Kangening Keri. aku nangis aku banget janjine biyen kowe sanget ning iki kere tak enteni
rembulan sing ilo ana segara Yet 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 padang moto atiku pujaan hatiku rasa teko ning mikiri kanggo liya Apa aku salah nalika urip saomah Aku kangen janjine biyen kowe seneng Mekeri tak enteni dek mulya neng kene aku ngenteni neng mekeri dek enggal bali sip Oke, satu demi satu. Giliran Om Selamat. Ayo Om Selamat. Cidro-cidro Om. Ya. Oh lah. wengi iku nalikane aku bisa ketemu tak ungkapake lirahmu pamit aku pamitmu balik neng kuthamu sepine ati
nalikane ing wengi kuwi ora ngira lumetes elo ing pipi ukura mukapan bali kusumaning ati amung tungno lan amung pamuji kutong ayojo tangkan sangan jani sepine rasa ati iki kasih untukku sing dadi setikan bisu mundurmu tak tunggu Cing. Cing. Ing wengi iku nalikane aku bisa ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu sepine ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira lumetet elo ing pipi dusiramu kapan bali ning ati amung donga lan amung pamuji kutong ayojo kang sangan jani sepine rasa ati iki kasih untukku sing dadi setikan bisu muga-muga liramu eling aku kapan unturmu tak tunggu muga-muga liramu eling aku kapan unturmu tak tunggu. Itu tadi suara Mas Slamet yang luar biasa. Biasa di luar. Oke, masih lanjut. Masih bersama kami di sini Gendes Laras. Campur Sari Sejati. Ya. Mas Bowo kula nyuwun panjenengan ingkang nyekar lagunipun Megat Tresno. Berdua ya Mas yuk. Jeruk makan jeruk Megat Tresno.
yen kelingan. Oh, diajeng wong ayu. Saben-saben marak sowan orang terkadang. Ya iki sing darane wanita sulista sing bisa kanggo contoh tuladan orang RT 07 nggih. Weh, ladala. Aku krungu kabar sawentara Mas Bowo. Kuwi tangane tukang kendang iki arep didol sak kendang. Aku nek dulu-duluan kono ku tak goleki utangan lho Mas, tenang. 5 sasi ora nyekel kok iso kaya ngono refleks e, jan luar biasa. Mas Dan Pak. Oke. Iki jane karek njaluk player ganti lho iki, tapi kaya iki ditutup-tutupi terus urung wani lungguh ana kursine Mas Supri. Apa iki? Ku kayak di gua sing anyar. Kesamplok kali. Kepencet kan? Cek lo tes 1. Kepencet ya? Sing pencet sapa? Aku dhewe. Sing sine gendho. Tes 1, cek 1, cek. Dicoba cek 1, cek. Cek. Sip lah. Cek 1, suara dicoba. Ayo Maga Tresna. Yen kelingan sing nate pernah atine ambyar. Mas Dedi Walang-walang. Mas Doni niku. Mas Doni. Apa ijo? Nggih. Asik. Kita goyang, Bro. Yuk. Oke, masih bersama kami di sini Gendes Laras Campur Sarnya Indonesia. Maga Tresna bersama dia Mas Wipo. Ho aho yen kelingan marang sliramu cahayu. Kaya rino cetro ning atiku
sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu cidra ninggal krama malah karo priya liya jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso duh wong ayu mung welingku marang sliramu aja tega laso putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa hut ya hut ye Oper diajeng Hano masuk bro Iki Pak Cip. Ada saka ngendi yo? Purbalingga kok. Mriki Mas. Heeh. Iki mampir Purbalingga. Nyekar apa, Dik? Aku ndelok radio Cilacap ya iki jenenge Pak Cip. Pernah aku ngrungokne ning kaya model anu Mas gelombang radio. Dadi saben dinane sing ganti tambane gelombang radio. Ayo, monggo nyekar apa?
Cukup Pak Cipto katanya sudah puas mendengarkan saja. Monggo diajeng Bu Bos. Yuk sampai sampai lelah. Iya. Apa Bu sampean sing giyak Bu? Bajar sing giyak titik. Nolongso rasa rasaning tangis jroning atiku. Iki karo Mas Bo iki biasane vokale iki sing sember-sember suarane rada serak-serak basah iki Mas Bo. Ayo Tresna Waranggana bersama Diajeng Hanung. Yo. Kene Bu. Mas Andi ku sok-sokan lho ya. Sampai budal pasar tekoki. Balik ke pasar tekoki. Kapan neh ngono. Sapa ngerti ganteni si Arsa. Ayo ganteni Dori Arsa. Ya makane sampe ganteni. Oke, digoyang lagi bersama Gendes Laras. Nelongso rasa-rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu layang swara gending tresno gawe kangen ning atiku
rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu lara swara gendhe tresno gawe mangen ning atiku tansah eling aku terus liramu. Makanane aku ngerti atimu ning wis pastine aku tujudomo pancen rasa kari rasa muturi lawanmu ning banding priya Uyungku ngalayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes seloku terus milih ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu Wis nilakno aku kapan wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi cita tresno waranggono. Alhamdulillah. Ya dari bait kedua. Pancen wis suwe tenan Pak ya. Ya kan? 2 minggu.